Akan melakukan sebuah perjalanan. Tentunya semoga harapan kita semuanya agar kita bisa selalu berkarya dan memberikan yang terbaik bagi sahabatku semuanya. Acara Nyepi. Nyepi. Oke, lur sedulur, hari ini kita berada di Misowo dan ini kita ketemu, lur, sama dulur-dulur dalam rangka persiapan Hari Raya Nyepi ya. Dan ini para ibu mempersiapkan segala perlengkapan, segala kelengkapan yang diperlukan Guys, yang diperlukan persiapan, guys. Untuk Hari Raya Nyepi, Hari Raya Nyepi yang jatuh tempo pada hari Rabu besok ya. Apa kan niki kan anu napa lanjutkan cerita yang kemarin tentang kita mengeksplor tempat ditemukannya Pak Misdiono. Misdiono. Berarti sekitaran pundi, Mak? Nggih, niku tempat sanding nangka ngandhek ngene iki. Oh, mriku nggih, ngadep mriku nggih. Nggih, sanding cekak niki. Tapi saged nggih, Mak, mandhap mriku nggih? Saged. Oh, saged nggih. Niku, Pak. Lah nggih. Nggih, cobi mangke kotak teng ngandhap mriku. Dibi ngandhap mriku. Nggih. Oh, mboten sanjang saking barongan mriku mboten? Mboten. Oh, tapi barongan mriku nggih rupine kok kadose ngoten, Mak. Nggih, pane nggih wingi. Lah nggih. Nggih. Rupine kan. Oh, napa niku radosen ten ngono, Mak? Dalem Ten pundi? Dalam Depok. Depok nggih. Nggih. Oh, alah, nggih. Berarti sekitaran sana itu dulur yang pernah ada aku buat video di Depok. Sama Pak Jaman. Oh, sama Pak Jaman nggih, sama Pak Jaman. Nah, ini beliau dengan istrinya Pak Rusmin. Pak Rusmin adalah Bapak RT Gedangan nggih. Nggih. Nggih, Gedangan. Gedangan Baraan nggih, Mak nggih. Gedangan Baraan. Nggih. Nggih. Tapi kula tak mriku, Mak, nggih. Matur suwun, Mak. Nggih, monggo. Pemirsa, kita akan menuju di mana tempat Bapak Misdiono hilang ya. Dan ini hilangnya tuh biasanya kan kalau di bawah makhluk astral itu kan.